Warahmatullahi wabarakatuh. Untuk teman-teman sahabat dimanapun berada, jangan lupa kita dukung bersama-sama channel Kusuma Kajen. Semoga channel YouTube Kusuma Kajen semakin berkembang, semakin maju, semakin jaya. Jangan lupa subscribe, comment, and share di channel Kusuma Kajen. Insyaallah berkah. البدر علينا فاهتفت منه البنور مثل حسنك ما رأينا وانت يا وجه السرور. صلوا على النبي محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidil ghir muhajjalin al-tahirin kam bin fiatin qaliladin ghalabat fiatan kasaratan biiznillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Amma ba'd, hadratal muhtaramin wal mukarramin para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya, pengurus masjid al barokah Brebek Lor yang saya ta'zimi, yang saya hormati, ngersanipun Romo Kiai Khazinatul Abror, ngarsanipun Bapak Kamaluddin, lan sedaya para kiai, para alim keparang somo rawuh, imam masjid, imam musala, seprabag lor yang saya ta'zimi, yang saya hormati, lan sedaya para kiai keparang somo rawuh, ingkang keparang hadir, ingkang keparang rawuh, ingkang satuhu kula ta'zimi, kula hormati. Yang saya hormati jajaran pemerintah Kecamatan Pituruh, Bapak Camat yang mewakili, yang saya hormati para kombinsah Kecamatan Pituruh, ngarsanipun Bapak Camat, ngarsanipun Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Babinsa, Babin Kamtibmas yang saya hormati. Pemerintah Desa Brebekol di Pulura saperangkatipun sapapong prajanipun yang saya hormati. Lan ugi para dewan kebarang hadir, ngarsanipun Bapak Eko, ngarsanipun Bapak Indro Satiwo, ngarsanipun Bapak Afif, lan sedaya para dewan-dewan kita yang sama-sama kita hormati, lan sedaya ingkang boten saged kula sebat sak wiji-wiji satu kinabekten kang tansah kula hormati. Jajaran panitia yang saya hormati, sedaya panitanipun ingkang satu kinabekten lan para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil kiamah kelak. Amin. Allahumma ya rabbal. Para alim, para kiai sudah mulang kepada kita, ibu wis disangoni donga, ibu wis diparingi doa yang setiap hari kita baca
setiap habis sholat, habis dungo, pasti ada doa itu. Namanya doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina azab. Artinya apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana du pangeran kula, mugia panjenengan maringi dumateng kula fit dunya ing dalem dunya hasanah kebagusan, wa fil akhirati lan ing dalem akhirat hasanah kebagusan. Ternyata atuh perke gede cilike masyarakat Brebeg Lor sing digayuh, sing dikarepaken, yang diminta adalah apik nang dunyane ya bagus nang akhir. Dungo sapu jagat ora kena ditambahi, ora kena dikurangi, apalagi diwolak-walik. Rabbana atina fil akhirah. Maka masyarakat Brebeg Lor dungo tentang dunia dulu, dunia ini disit. Karena persepsi tentang kadonyan, persepsinya ada dua. Persepsi yang pertama, persepsi itu cara pandang. Cara pandang yang pertama adalah tentang dunia yang dijadikan tempat hura-hura, seneng-seneng. Tempat yang dijadikan sebagai lantaran hubbud dunia, terlalu cinta karon dunia. Kenang apa ibu nendonga apik disit nang dunia nembe nang akhirat? Karena ada pertanyaan menurut ibu. Ibu, cara jenengan niki jujur-jujuran bae apanane ora usah ditutup-tutupi. Kita main buka-bukaan. Terbuka. Aja ditutup-tutupi. Penting mana cara Brebeg Lor? Lebih penting dunia apa akhirat? Kayo ora mantep jawabane sampean. Penting mana dunia karo akhirat? Nek penting, penting lorone. Gini apa gini? Tapi nek takune penting mana, lebih penting mana? Nek penting jelas, penting lorone. Dunia ya penting, akhirat lebih, lebih. Penting mana dunia apa akhirat? Ayo ada ragu-ragu lin jawab. Nek jenengan takon kali kula jawabane mantep, penting dunya. Tapi nun sewu aja diketrok, aja dipotong. Karena tadi saya katakan persepsi tentang dunya ada dua. Persepsi cara pandang yang pertama, dunya sing mung gunak nang go hura-hura, go seneng-seneng tok, go foya-foya tok, go bunga-bunga tok, ini namanya hubbud dunya, terlalu cinta karon dunya. Persepsi nomor dok loro, dunya yang dijadikan sebagai ad-dunya mazra'atul akhirah. Brebeg Lor adalah sawah. Brebeg Lor adalah tempat go nandur. Nandur nang di ngamal kita sholat, tandur nalikane nang dunya. Zakat tandur nalikane nang dunya. Duha tahajud hajat nalikane nang dunya. Nginjang Ramadan puasa, buka bersama, sahur bareng nalikane urip nang alam dunya. Bisa halal bihalal, maaf-maafan, ngapuranan barokai urip nang alam dunya. Kita bisa infak sedekah nginjang zakat fitrah teng Ramadan ngarep ibadah nalika urip nang alam dunya. Maka penting mana? Nanti dulu ada dua cara pandang. Satu, dunya sing mung dinggo seneng-seneng tok. Nomor loro, wong sing bijak menggunakan dunya tempat nggo nandur, tempat nggo nanam, tempat nggo nandur. Dunya adalah lahan. Orang-orang yang masuk surga jalaran nalika urip nang alam dunya. Dan orang-orang yang dilandrat nang malaikat jalaran urip nang alam dunya, sama-sama tanduran nang alam dunya. Tanduran cilik ya ana balesane, tanduran gede ya genah-genah ana balesane. Kabeh ana pertanggung jawabane.
Yang pertama, orang yang hanya menggunakan dunia untuk foya-foya, hura-hura. Termasuk golongan wong sing cilaka, siapa? Orang-orang yang cilaka adalah orang yang bendina kerja, bendina ngode, bendina golek duit, tapi lupa dengan Tuhannya, tapi lupa dengan pangeran, tapi lupa dengan ibadahnya. Siang malam kerja lembur bagai kuda, sampai lupa orang tua, sampai lupa orang sholat sembahyang lima waktu ditinggal. Nah, lah orang-orang yang sangat mudah meninggalkan sholat, atine mati ado karo Gusti ala mentaroka faro idallah. Eling-eling sapa sing wani ninggal keperduan perintahe pangeran. Oleh-oleh Kanjeng Nabi Isra Mi'raj lima waktu ditinggalkan. Ala eling-eling mentaroka faro idallah. Sapa sing wani ninggal keperduan perintahe pangeran, faqad kharaja min rahmatihi, berarti wong kiye wis metu sekang rahmate Gusti Allah. Salat ditinggalna nang omah wegah nganggur diundur-undur, petani pada lali, pedagang arang kadang, tukang sopir kocar kacir, sing dadi dalang salate orang-orang, salate ora di rumah, te ora diurusi, mung dunya dikejar, ayo dunya dikejar. Tapi wong termasuk cilaka, wong sing banget sibuk ngurusin dunya nganti lupa dengan Tuhannya, lupa karo pangerane, sibuk mengko duhur cerek kesel medang-medang ngopi-ngopi es udut-udut, cerek wis masuk waktu kerja salate ora di tindak kena asar jereng ngaso keselen. Oh baiklah ngarepi maghrib, maghrib keliyep turu sidane tekan isa. Ya Allah, sibuk ngurusin dunia, sibuk kerja malam siang malam bagi kuda nganti kelalen karung ibadah. Wong sing gawe jare tanbihul khawil disebutaken ciri-ciri wong sing cilaka, orang yang tiap hari ngejar perkara dunia tapi lupa dengan Gusti. Nggih napa nggih? Ketika menungsa ora eling karo pangerane, apa sing terjadi? Aja kaget, bumi sangsaya keder, menungsane pada tumindak jember, malih kiblat dadi pada keblinger, sing nom-noman pada seneng ngombeni khomer, sing tua kadang kala sedan pasang nomer. Iya nek lagi bener pak nasibe seger ta yang tuku montor tiger, lan nek lagi aber nasibe banger, nomere wis ora bener, sing utangi nguber-uber modar denger. Ketika wong pada lupa dengan pangerane, baca kaget bumi sangsaya hurik, menungsane pada umek, sing dhuwuran mangan warik, sing ngisoran kelebek, sing tua ambekane sesek napase ambek, mikir anake pada koplo nganti geledek-geledek, anak wadone dilala pecicilan ora mandek-mandek, dikandani pada ndoblek, nyatane senengane dimek-mek. Bubar dimek-mek weteng rasane munek-munek, segam lebu rasane enek, jebulan jero weteng ana jabang bayi sa ulek-ulek, embu sapa sing utek-utek. Merga ado karo Gusti. Orang yang sibuk dunya nganti lupa dengan Tuhannya, wong sing cilaka. Mulane teng kitab Irsyadul Ibad diterangaken ada seorang nabi yang namanya Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa punya dua murid, murid yang pertama dan murid nomor dua. Suatu pagi jeng Nabi Isa membawa roti anget-anget empuk-empuk, empuk kaya nyong manis, ini pede banget ya. Suatu ketika Nabi Isa punya murid, dua murid. Ini kita kitab Irsyadul Ibad terangkan ada Nabi Isa punya dua murid. Pagi-pagi Nabi Isa menghidangi muridnya roti, roti anget tur empuk supaya sarapan. Sarapan empat roti, yang satu didahar Nabi Isa, yang dua didahar masing-masing murid-muride. Berarti siji loro telu, lewi pira rotine? Lewi siji. Yang satu untuk Nabi Isa, yang dua untuk muridnya, berarti lewi siji karena rotine papat dibagi wong telu, kari siji. Nabi Isa ke belakang
masuk rumah, dilalah nopo Nabi Isa cara niku belakang masuk ke ruangan. Apa yang terjadi? Niki santrine lagi satu roti didahar berdua, dimakan berdua, orang ngomong, orang matur karo Nabi, berarti nyolong rotine Nabi Isa. Diparong wong loro. Metu dari ruangan Nabi Isa, apa yang terjadi? Tanyakan. Lah. Ujaku mikir rotine siji bisa orang anak. Anu muridku oke sing roti siji nang ndi? Dening ana apa digundul kucing apa mari ngendi? Mboten, kula mboten maem, kula mboten mangan jeng Nabi. Apa kayane digundul kucing? Kamu ndak makan? Mboten, saya ndak makan. Ora mangan, kula mboten mangan. Temenan, nggih, saestu ora gelem ngakoni. Padahal satu roti dimakan berdua muridnya Nabi Isa. Akhirnya mereka langgah sing gelem ngaku, santrine digawa. Maring ngendi? Maring kali, nyabrang kali. Digawa lorone supaya nyabrang kali mlaku sak nduring banyu. Kersane Allah wong mujizat seorang nabi, kersane Gusti Allah izinnya atas izin Allah, niku mboten kelem. Artosipun bisa mlaku sak nduring banyu. Bisa melampah sak nduwuring banyu. Wong loro muridé kon ngerti mukjizaté Nabi Isa kersane Allah. Muridku, genjeng Nabi, kowe percaya aku nabine Allah pitados. Kowe percaya aku rasulé Allah pitados. Temenan, nggih kula percaya panjenengan nabine Allah. Temenan, nggih. Sik nyong tak takon, sapa sing nyolong rotiku? Mboten nonton, kula mboten nyolong, kula mboten mundut jeng Nabi. Temenan, nggih, ya wis ora apa-apa. Laku maning, unruk. Anak kidang nembe babaran. Babaran biyunge mati, anake lahir melas, santrine melas karo anak kidang nembe babaran wis ditinggal biyunge melas. Jeng Nabi melas temen ya, nikah anak kidang biyunge mati, anake nembe lahir. Ya, kowe melas, kula melas. Kersane Allah Nabi Isa nyepeng si kidang ibu kidang sing mati, kersane Allah langsung jenggira tangi menyat urip maning kersane Gusti. Kum biiznillah mangadek kersane Gusti Allah. Urip kersane Gusti. Sohanu muridku, nggih jeng Nabi. Keh urip maning padahal niki mati. Kowe percaya aku nabine Allah pitados. Kowe percaya aku rasulé Allah pitados. Temenan, nggih. Siki nyong tak takon sing nyolong rotiku sapa? Mboten sanes gula, temenan ora kowe mboten sanes gula. Ya wis ora apa-apa. Mlaku maning unruk. Muridku, nggih jeng Nabi. Kae jona wedi, pasir lembut dikumpulaken, nggih. Debu pasir cilik-cilik kumpulaken ditumpuk dadi siji dibagi caca papat. Papat punrukan pasir lembut wedi. Deg. Kersane Allah dipegang. Pasir pegang wedine debune kersane Allah. Seketika kersane Allah izine Allah dadi emas bongkahan gede-gede. Wes karena kowe dadi muridku saiki nyong ngarep awake pahargyan, tak paringi hadiah. Napa Kanjeng Nabi? Kiye anak 4 emas. 4 glondongan, ora terima kepingan, glondongan gede-gede. Sing siji nggo aku, sing siji nggo kowe, sing siji nggo kowe. Luwih pira emase? Luwih siji. Muride loro, nabine satu, luwih siji. Lah sing setunggal nggih sinten jeneng Nabi? Sing siji nggo wong sing nyolong. Sing siji nggo wong sing nek urungan sing teka ya ngenteni sing nyolong sapa? Akhirnya karena ngerti sing gowong sing ngrem nyolong lorone nembek kula sing nyolong gara-gara dimingi-mingi banda nembek ngaku kalamun sing nyolong niku tiyang loro. Oh kaya gue nyah nyong ora butuh banda ngene papate nggoko kabeh siji nggo kowe siji nggo klorone nggo kowe ngana wis wani-wani nglomboni nabine Gusti Allah ngana kowe lunga. Metu kang rombonganku nggih pun mboten napa-napa. Pikirane murid wis nampak emas rong glondongan sugih. Ora melu nepi sa ora apa-apa, mending nampak emas rong glondongan tapi sugih. Nggih pun niku mboten napa-napa. Kula tak metu sing ana lunga. Lunga. Sangoni emas rong glondong loro-loro padha disangoni emas. Tapi jenenge wong elek terlalu cinta dunia ketemune wong elek juga. Lagi mlaku-mlaku muridé Nabi Isa niki, wong loro mlaku-mlaku maring pasar arep sarapan. Dipabak karo begal.
begale loro. Cara siki ya nggawa apa ya, arit apa celuit apa bedil cara seniki, serahkan harta bendamu. Akhirnya dirembuk api-api kanaten. Mas, iki ora sakai ke modele. Serahkan benda atau mati, ora sakai kuwi carane, Mas. Iki kan dewek ya pada-pada menungsa, lenyong kan pada duwe emas pirang-pirang. Nek umpamane dibagi rata kepriwe? Nyong kan oli loro, kok oli loro? Lemak iki prambok e loro, umpamane rata kepriwe? Ya ora apa-apa, daripada nyong mati mending bagi-bagi harta. Ora diserana kape tapi bagi-bagi. Siji nggo perampok, siji nggo perampok, siji loro-loro niku nggo napa muridé Nabi Isa sing loro dadi rata, siji. Mangkat arep jalan-jalan maring pasar jarukane mangkat bareng kersane Allah dan deres-bres. Ngiup. Mlebu maring gua. Nang gua wong genes udan deres ora rampung-rampung, bledek ngampar-amparan apa udan ora mandek-mandek, kesuwen nang jero gua wetenge kencot. Mending. Ya wis. Kembali ke pengajian laptop. Nah, jalan-jalan maring pasar karena udan terus ana bledek ngampar-ampar, mampir maring gua. Wong papat nang jero gua, semalam suntuk ora ana panganan kencot wetenge. Pripun ge, Mas? Masa nang jero gua bayam mati lah suwe. Iya. Priwe ge apike? Ya wis, ana salah sijine mangkat maring pasar. Kon tuku makanan engko gawang ngene, ya wis ora apa-apa. Tapi aja siji tok, wong loro engko siji malah ilang kepriwe? Wong loro. Satu dari utusan muridé Nabi Isa, yang satu dari utusan perampok. Dadi wong loro-loro pada utusane mangkat maring pasar. Kula matur, sing jenenge wong zalim akan disibukkan dengan orang zalim juga. Wong elek ketemune ya wong elek. Apa yang terjadi? Sing diutus maring pasar pada utusan, siji utusane muridé salah satu Nabi Isa, nomor dua adalah utusan dari perampok, dadi sewang-sewangan. Sing ditinggal nang gua ya ana, sing mangkat maring pasar ya ana, tapi rong golongan kiye dua pikiran elek kabeh. Sing mangkat maring pasar, Mas, ke masa ya dicuil-cuil ya, Mas. Ya. Dadi kelong Mas, ya kelong lah wong nunggu tuku panganan ge sih. Ya. Kayak bae, iki nek caraku kayak bae. Kepriwe, Mas? Ki sing maring mangkat maring pasar. Ki mengko dhewek engko mangan-mangan dingin nang pasar, sarapan di sini nang pasar, engko sing dibuntel dibungkus maring gua nang gua, kuwi disogi racun bae kepriwe? Nek cara nyong cocok, Mas, cocok salaman dil. Kersane engko sing dipanganan sing dibuntel di maring gua, wong sing nang gua mangan mati, engko hartane kan kena diarah. Masih kena dikuasani. Ternyata kula matur, wong elek ketemune wong elek, sing nang mangkat pasar pikirane kaya niku, sing nang gua ora beda. Mas, kepriwe? Ki anger kaiki yang kok masih diculi-culi entong ya, Mas, ya entong. Kaya kebagian pira? Ya mung gari telung prapat piye meneh siji dicuwil nggo tuku panganan gari telung prapat. Ya ora utuh, ora utuh. Kaiki bae, Mas. Dhuwur lawang gua soge watu gedhe. Kersane apa? Mengko singkang pasar balik dibleki watu. Engko wonge sing mlebu mati masa kena diarah. Iya. Cocok apa ora? Cocok, sip. Cocok. Sing maring pasar wis mangan-mangan sarapan-sarapan, bungkus dibuntel makanane diwis disoki racun, digawa maring gua. Persiapan nang jero gua, watune nang dhuwur lawang gua, wonge mlebu dibleki watu, blek modar gepeng loro-lorone. Panganan nenang tangan, esik kecekel cek, akhirnya luar biasa, Mas. Wis mati kewong, iya mati ya Kang, mati. Tapi kenyong kencot wetange kencot, sing nang jerawuk gua, akhirnya mangan. Kaya langko diracun gih. Nah, kaya contoh, kaya mbok diracun lah. Panganan diracun. Maune wis mateni wong kuwe gara-gara banda dunya diuber-uberat ning ora ana syukure. Orang-orang yang terlena dengan dunya akan mati gara-gara dunya. Ngene apa nggih? Orang-orang contohnya niku, Nabi Isa ngertos liwat. Kae diteleng.
wong sing terlalu sibuk golek dunya nganti lupa karo pangeran, ya kayak contohnya kayak mati dengan dunyanya sendiri sendiri. Coba niki dunya yang persepsinya adalah seneng-seneng tok nang dunya, hura-hura tok nang alam dunya, ini yang tidak boleh. Tapi dunya yang saya maksud adalah yang dijadikan ad-dunya mazra'atul akhirah, tempat nggo nandur. Bagaimanapun kita nang surga mulia kan gara-gara perilaku nang alam dunya. Orang-orang yang masuk surga empat golongan. Satu, orang-orang yang mampu menjaga lesan. Lah kita bisa jaga lesan gara-gara nanti, gara-gara nalikane urip nang prabag lor. Dengan lesan kita, kita bisa ngomong apik. Dengan lesan kita bisa sholat batan. Dengan lesan kita bisa ngomong apik-apik maring anak. Anak ini ketika urip nang alam dunya. Nomor dua adalah qari'ul Qur'an, orang-orang yang senang membaca Al-Qur'an. Lah bisa maca Qur'an zaman nang tibu, nang dunya apa nang akhirat? Nalika urip nang alam dunya. Nomor tiga adalah mut'imul ji'an, orang-orang yang mut'im, suka memberi ji'an, jamak ja'i'un, yang kelaparan. Lah kita bisa sedekah, kita bisa memberikan infak zakat sedekah zaman nang di zaman urip nang alam. Nomor papat adalah orang yang dirunkan surganya Allah adalah shaimur Ramadan, wong sing pada puasa ing dalam bulan Ramadan. Lah bisa puasa zaman nang ndi? Nang alam dunya. Maka dunia penting apa ora? Penting apabila tujuannya untuk kepentingan akhirat, yang dikatakan ad-dunya mazra'atul akhirah. Alhamdulillah. Mulane kula matur ayu dadi wong ora perlu sugih, sing penting kecukupan. Duite ora akeh tapi cukup. Nggo ngapa? Cukup nggo nyangoni bocah sekolah, cukup nggo nyekolahna bocah, cukup nggo nyangoni bocah mondok lan ngaji, cukup nggo dandani bagus sing penting patut dinggoni umahe, cukup nggo lantaran ibadah, cukup nggo bayar zakat mal, zakat fitrah, cukup nggo mangkat kaji Allahumma. Cukup nggo bojo. Yo bojo maning. Kula cukup nggo bojo, wis aja nek tak bojo maning. Cukup nggo bojo, cukup nggo nikah, alhamdulillah. Kula pernah kemarin belum lama diundang karo wong sugih bandane masyaallah. Karena mumpung lagi jagongan karo wong sugih, tak jaluki ilmune. Pak Kaji, apa Mas? Kula takon ya. Nggih. Napa resepe wong sugih? Ibu nek ditakoni resepe wong sugih, jawabane pasti kerja, kerja dan kerja. Ngode, ngode dan ngode, ngode siang malam ternyata urung tentu sugih. Pol ngomongan dina-dina. Kula matur pripun Pak Kaji carane dadi wong sugih. Nek saya ditanya juga begitu, ya kerja. Ternyata beda jawabannya dengan Pak Kaji niki. Dunyane akeh, pom bensin nang dindi mlarah-mlarah. Apa resepe Pak Kaji mumpung kula lagi jauh bujang jagongan karo wong sugih ora masalah, main ketularan sugih ya. Napa Pak Kaji resepe wong sugih? Empat Mas Ulin. Napa Pak Kaji? Siji, donga. Oh, ternyata donga nggo nomor siji, Bu. Ternyata bener kerja siang malam kaya ngapa nek ora gelem donga angel kon suki, wong suki adalah kagungan nek Gusti donga. Tengah malam donga. Dadi cara resepe resep dokter, dokter. Ulin. Resep dokter, dokter Ulin. Lah kue wengi-wengi kon nyogrok langit, langite disogrok, langite disogrok disengget kon ambrol barokah lantaran Allah kita mintai kepada Gusti Allah, kita nyuwun karo Allah. Ketika pagi siang sore bumine dipacul. Maksudnya apa? Malam-malam kita nyuwun karo Gusti Allah, tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Nyuwun karo Allah tengah malam, ibune nyadong karo Allah, tangi bubu, ibune mundut banyu wudu, ora ketang rong rokangat, ora ketang rong kecap kon pada nyuwun karo Gusti. Wa minal laili fatahajjan bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tahajud dilakoni nyun ing wansindalu, wengi-wengi kon nyogrok langit.
Begitu keluruk ayam salat subuh kita lakoni, nyuwun karo Allah qobliya subuh dilakoni, gari subuhane mantep ndonga nyuwun karo Allah rampung subuhan, ngopi-ngopi dhisik, kerjane ngopi dhisik, ngopi-ngopi dhisik. Ngopi penting, Pak, stamina. Lah, kerjane mengko dhisik ngenteni mandan sereng ngene mundi munggah. Bapak, ya Allah, makane kula matur, orang yang paling cerdas adalah orang yang mampu bersyukur tanpa alasan. Orang yang cerdas, orang yang mampu bersyukur mengucap alhamdulillah tanpa alasan. Dengan kopi pahit. Yang ngendi urung becici pi manis. Dengan kopi pahit 76 kretek pah-pah-pah-pah bisa syukur alhamdulillah. Kiye wong sing bejak, kiye wong sing cerdas tanpa alasan mampu bersyukur nikmate Gusti. Karo dudut-dudut pah-pah-pah-pah. Karo ndeleng kukus blondro pah-pah-pah-pah. Kopine disruput bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Pahit. Kenapa kopi Mas Ulin pahit? Karena manisnya ada di kamu. Sorry Pak Dewan, kayak ngajak rubuh jangan kayak sorry Pak Dewan, sorry. Dengan kopi pahit saja lisan ngucap alhamdulillah. Dengan 76 lebihan tahlilan membungi lisan ngucap alhamdulillah. Mripat diparingi mbukak, ana nyawane bathek bisa nyembah nang bumi ne Gusti Allah. Sepele tapi penting banget, dengan yang sepele itu mampu ngucap alhamdulillah. Kayak wong cerdas. Wong sing cerdas, wong sing bisa bersyukur ngucap alhamdulillah tanpa alasan. Karung rungon aku pingan radio, orang udut-udut ngopi-ngopi. Ngenteni engko mantan serengenge munggah, siki bare subuhan ngopi-ngopi disit. Jagong kuluruk rame kabiar si lowo kalong samyo luru pandelikan ciri kawenangan semuning. Bang wetan sulake pun mertandani yen wis bangun enji rembulan wis gum mlewang sakileneng gunung-gunung ing pratesan wiwit obah ing pradesan wiwit obah ing oh Kakang, Kakang Resi Pujangga Dewa, Kakang. Oh. Aku adimu ing guwa selo mangeleng, aku putut guntur geni, Kakang. Aku ngelak ning ora kepengin banyu-banyu iki, Kakang. Aku ngelak mung kepengin ngokop getihe menungso. Aku ngelih ora kepengin mangan jeruk anggur kelengkeng. Aku ngelih mung kepengin ngledak balunge menungso, kepengin gagelak daginge menungso, Kakang. Lah, ung ang wis donga nomor loro nembe usaha. Usaha sing go ngapa pak? Usaha ternyata go patut-patut. Kalau rezeki gede cilike kue patokane gara-gara kerja, maka kudune sing kerja siang malam duite miliaran. Mboten. Bedanya gaji karo rezeki beda. Rezeki itu dari Allah, dari pangeran, tapi ne gaji dari atasan. Kalau gaji didapat karena kita berusaha bekerja, nek
rezeki didapat karena kita bertakwa. Kalau gaji ana patokane tapi rezeki orang ana patokane min haisulayah tansip, luas rezeki Allah tapi kita sing terlalu sempit mikir rezeki ne Gusti. Nomor loro, kerja-kerja nggo ngapa? Ibadah Pak, aku tunggu ngoleh sugi, kerja ke nggo ngibadah, kepengen sugi, nyuwun karo Gusti Allah. Siji kon donga, loro kon usaha, dipacul bumi nek, pacul loro kudu dadi petani, pedagang, pegawai, pak dewan, pak camat, bulura, pak lura, ono sing dadi petani, ono sing dadi kiai, ono sing dadi pegawai, ono sing dadi pedagang juragan. Ayo kita bumi nek dipacul, ngais rezekine Allah sing manggon nang dunya. Tapi jangan lupa sedurung bekerja nyuwun karo Gusti Allah dhisik. Dadi pagi-pagi tesok grok langit teh, ketika siang sore kita macul bumi, apa yang kita usahani monggo ditekuni, ditemeni, siapa temen bakal tinemu ing sediane Kang Sinedyo Sembodo, Kang Sinedyo dadi Kang Kaisdi bakal bagus Kang dadi akhire Allahumma. Nomor telu apa Bu? Puasa. Nomor siji ndonga, nomor loro kerja usaha nggo patut, patute wong kerja, wong nang donya ya bekerja. Dadi nek ana wong nang donya ora kerja ora patut. Ora pantas. Pasti dicurigai tanggane. Kaya wong ora kerja tapi dadi akan anu apa jenenge ngepet apa ya? Menjadi sultan tanggane ya bisa sugitan bekerja bisa tapi kan dadi sultan tanggane. Nambah-nambah dosa nggo wong liya. Ya sudah bekerja kok patut-patut. Bekerja kok pantas? Pantas. Kerja ora marai sugih, sing marai sugih adalah Gusti Allah. Nyuwun karo Allah. Loro adalah kerja, telu puasa. Puasa. Senin Kemis. Waki ngae diwaca, duhane dilakoni. Waki ngaku lo takon karo pakaji niku. Waki ngaping pinten pakaji? Ora usah ping pinten pripun. Nyung lakoni waki ngae telung taun ora pedhot. Pakaji niku. Lan jenengan nembe pisan wis kokoe nyung dening wake ngora sugi-sugi ya Mas. Maca ping pira ya nembe wingi rong dina nembe kan karepe sugi. Sing telung tahun besi maca maning, patang tahun besi pada maca rong dina dipamer-pamerna. Lah iya. Pakaji maca wake nga telung tahun ora pedhot tuhab. Ora pedot luar biasa ya hayu ya qayyum ya fatah ya razzaq. Ora pedot nyuwun karo Allah dibarengi kuat, dibarengi panang rezeki nendong. Kerja ora mare sugih, sing mare sugih adalah Gusti Allah. Tapi butuh lantaran-lantarane apa-apa, kerja ngode siang malam dalam rangka nguber ridane Gusti. Nomor tiga dipageri karo puasa. Sing jenenge wong saingan kadang kala ana sing ora sehat. Langgo nranggulangi tentang saingan batin, nek secara lahir oke okay, dengan akal pikiran secara lahir, tapi sing ngapot ketika saingan nganggo batin. Balang-balangan lah dinan-dinan sedinane paling 80.000 kerja be ana wong sing ora seneng, ana wong sing balangi ini itu gedene mung 80.000 sedina pada saingan ora sehat, jajal sing 80.000 sedina be ora sehat lantaran balang-balangan. Mulane kenang apa kon diimbangi kuat batine dengan cara puasa, wetone dipuasani, Senin Kemis dipuasani, Senin Kemis lantaran iku dipuasani. Paling mantep ada lah puasa weton go ngapa tadi nranggulangi secara batin. Ana tamu tenggane kula mazulin ya kula mumet nang apa kula jan ngimpine elek bae apa ngimpine diparingi duit. Ibu nek ngimpi diparingi duit pasti seneng genggo nyong nambah duit apa ya pasti kaya niku genyong arep nambah rejeki apa ya pasti kaya niku nek kula malah nelangsa ngimpi paringi duit alamate ora apik. Alamate ora apik nek jenengan malah seneng. Alhamdulillah nyong mikir ngimpi dene duit. Arep oleh duit akeh apa ya oleh BLT apa ki ya. Ya niku. Nek kula sing ngimpi diparingi duit, aduh arep. Kenapa alamate ora apik gonjagane kaya niku puasa, batine mantep pengen sugih ora gelem puasa anu kepriwean. Rata-rata wong sugih bandatunya ora adoh kang laku priatin japa serana tapa. Japa nyuwun karo Allah seranane usaha semampu kita ora usah dipengpeng nang semampu kita mampune apa dilakoni tapane puasa. Nomor papat nggo imbuhan apa sedekah. Cara bahasane wong sepuh kaya niki luwih teguh
pagar mangkok daripada pagar tembok. Saya ulangi, sedekah nggo ngapa? Nggo jagani. Luwih kuat pagar mangkok daripada pagar tembok. Maknane wong nek ora tau sedekah, wong nek medit pelit betitil apa meneh? Kumet. Pelit betitil kumet Allah pokoke pahit banget wonge. Umae bukti pagar 80 meter dhuwur banget. Ngungkuli Monas. Bukti pagar dhuwure 7 meter kaya ngapa, tapi mentale mental wong medit tek jamin akeh wong sing kepengin nyolong. Akeh wong sing kepengin nyolong, temenan. Malah kadang ala tanggane melu. Colong apa? Colong, colong, anu medit iki colong. Iya bener, bener colong, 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 colong. Anu wong medit iki. Kan kaya ngene ku kan? Mulane bener, luwih kuat pager mangkok daripada pager tembok. Mbok anu umae wong sugih, umae duite akeh, bandane akeh, ora dipager tembok keliling lah, tapi mentale mental wong seneng sedekah. Orang itu akan segan dengan mereka. Wong gue arep segan. Ora wani tapi segan lah, ngapa sih dicolong wong dijaluk be diparingi, ngapa sih dadak nyolong? Nyolong wong dijaluk be diwe, diwei ngapa sih nyolong? Kan seperti itu nggih, nggih. Lah iya, aja seneng dadi wong sing diwedeni, tapi wong sing di segani lah arep segan ngapa-ngapa anu kaya wonge apik, anu kaya wonge seneng sedekah, anu kaya wonge apik kan lah nyong rawani lah. Bukane kalau orang ditakuti suatu saat ada kalimat engko nyong bakal lawani, ada balas dendam. Tapi ning wong disegani lah nyong rawani lah. Kenapa? Anu wonge apik, anu wonge seneng sedekah ora wani-wani lah, anu wonge apik banget maring nyong. Ana masak-masak nyung diparingi rong mangkok telung mangkok. Ana masak iwak nyung diwehi balung. Ya, dadi siji adalah kon padha ndonga nyuwun karo Allah, nomor dua kon padha semampu kita, Pak. Usaha kowe semampu kita. Wong sing maringi sugih itu bukan kerjaan tapi Gusti Allah. Kerjaan sebagai wasilah lantaran kita butuh wasilah. Rezeki dari Allah, iya, tapi takane rezeki ana lantarane, lantaran kerja kanca batir dulur tangga tep parok ngene wae nggih. Nomor 3 pun puasa. Puasa weton dilakoni, puasa Senin Kamis mantep. Nglakoni pitung Senin pitung Kamis nggih Bang nggih. Pitung Senin pitung Kamis itu dalam rangka tampak japa donga serana lantaran usaha. Apa dari pedagang, apa dari petani, apa terserah jenengan, yang penting halal dan baik. Monggo tidak merugikan orang lain, silakan dilakoni. Usaha semampu kita, rosa dipengpengna. Usaha semampu kita, nomor 3 adalah diimbangi dengan batin, lantaran ngelakoni puasa. Nomor 4 adalah gong apa? Jagani batin lahir, mentanggani pada melunge yomi, lantaran sodako. Karena kita pakai rumus, lewi kukuh, lewi kuat, lewi teguh, pager mangkok daripada pager tembok. Wong sing seneng sedekah daul bala wal amrod, penolak bala penyakit bakal ilunga. Amin Allahumma ya robbal. Monggo kita serang selawatan. Niki ada acara napa wau muterin Pak Imas nggih. Kok nggih nggih nggih. Pembangunan napa wau tepeki napa wau kula supe wau. Sing penting niki mangke arto yang kita ngumpulkan mangke wonten manfaatipun untuk pembangunan, untuk bangun tepeki dan sebagainya, madrasah dan sebagainya. Insyaallah manfaat. Allahumma mari kita solawatan, monggo muter kotak, tapi dari panitia karena kula sing perintah, kula turi tengkulurin. Mereka ini nyong sing perintah. Mbong darani kini perintah-perintah tok ora gelem ngebruki. Kari gak ada duit apa ora? Enggak apa. Kiai ne 200, Pak Dewan kudune 500. Iya iya. Pergi mas, sarang-sarang kita salawatan bersama. Mugo-mugo maslahat manfaat masyarakat berapa kelur berkah. Allahumma Rabbilangul angka biragun angka 9 yang kau metu yang kau mengingat barakallah. Allahumma sallallahu alaihi wa sallam. Rabbilangul asma'ul husna تسبح له الأقوال إليه يرجع كل أمر كل زمان وكل
kullu makan Rabbil ahul asma'ul husna tusabbih lahul aqwan ilayya raji'u kullu amri kullu zaman wa kullu makan ya ubaywah ya ubaywah ya dawal ayana shingena lek wala hawa nadana wala hawa nadana wala hawa nadana ya ubaywa ya dawal shingena lek wala hawa wala hawa nadana wala hawa nadana ya ubaywa ya ubaywa ya dawal ishyangena leg wala hawa nadana wala hawa nadana wala hawa Sayyidi Osmana Sayyidi Osmana ya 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 افضل لغير مانا افضل لغير مانا افضل لغير مانا يا طيبه يا طيبه يا دوال يا دوال جنات عيني جدكم صاحب القرآن صاحب القرآن صاحب القرآن يا رسول الله سلام سلام عليك الله الله Ya Rabbi Ya Rabbi
Rasulullah. Ternari mo najan pas-pasan kapete nate rasa geng pangeran ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah. Karena mata nasare ngelamone langkotare ga lanama arivate uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaik Allah Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Wulan Rajab mlebu wulan Syak. Wulan Rajab ana peristiwa gung Isra wal Mi'raj Nabi agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intinya inti tentang salat sing limang. Masuki wulan Sya'ban, Bu. Sejatine wulan sak taun kabeh punya histori sejarah peristiwa dewek-dewek. Koyoto wulani wulan Muharram, peristiwanya adalah hijrah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi. Ono meneh wulan Rabiul Awal, kita peringati dengan maulidan muludan lahirnya kanjeng Nabi. Wulan Rajab Isra Mi'raj kanjeng Nabi. Semua bulan ing setahun punya histori, punya acara, punya peristiwa masing-masing. Wulan rolas setahun semua dipakai untuk apapun silahkan, tapi kita kudu ngerti bulan-bulan ada bulan yang dipakai untuk lantaran tobaté Nabi Adam, tobaté Nabi Yunus dan sebagainya. Terutama ada anak ke saya bocah ya dini kula 20 tahun, kula kan 20 tahun dan ini bocah 20 tahun nembe lulus SMA kuliah semester loro. Mas, nggih. Kula jeng sowan Jagong, nggih. Sebagai tuan rumah yang baik, kopi jeruk. Kopi campur jeruk mentret to. Iya, kopi campur jeruk. Iya kalah. Dongnya duren borau. Enaknya mendoan apa gedang goreng kan Niza. Lah ngopi-ngopi dia masulin siap. Pun kurap takon ya. Bocah nom bocorong 10 tahun lulus SMA. Jagong ini Jagong dia masulin Jagong ya. Harap ngapa? Saya mau nanya.
Tejam. Ini parah ini parah. Ana wong takon kemunanya. Ya ngono anake jenang dewe rek kemunanya. Sekolah ditakoni ibu guru ini apa dek kemunanya. Iya Mas, ya Pak Dewan nggih. Iya sekolah nang guru nek. Kemunanya. Ini apa namanya dek? Di papan tulis ini namanya apa? Kamu bertanya-tanya. Kayak nama papan tulis Kiai Nar lagi mulang. Anu nak, ini namanya apa? Kamu nanya. Nyong khawatir Pak Dewan. Nek bocah kebiasaan kamu nanya. Nyong selalu khawatir. Khawatir apa? Mau mengko bocah mati nang alam kubur takoni malaikat. Menrobuka. Kamu nanya. Gue dijejak sampai nang malaikat. Kok bocah kayak gue sih darahnya apa sih sembrana ngeroa. Kamu nanya. Walah. Wis ngono karep-karepe. Apa Mas? Nggih, Mas Ulin nyong arep takon. Ya. Nyong isin arep takon karo wong tuwa mulane takon karo jenengan. Iya, kepriwe? Kenapa orang tua saya, mbah-mbah saya melarang anak-anaknya menikah ing dalam bulan Muharram? Kenapa orang tua saya ngelarang saya nek bisa aja nikah nang bulan Sura? Apa jawabannya Mas Ulin? Yang ana takon wong tuwa sing larang. Ya terbalaknya ya pertanyaannya, ngana takon wong tuwa sing larang? Tapi jawabannya orang masuk akal. Jawabannya apa? Kenapa anda boleh menikah di bulan Sura? Jawabannya orang masuk akal Mas Ulin. Jawabannya apa Mbah Mungole ngendika? Jarane nyiroro kidul mantu. Bocah sekolah dur, emoh jawabannya kaya niku ndak mau pengennya yang realistis, yang sesuai dengan logika, masuk akal. Apa yang terjadi? Orang ngandel dia ngomong kayak gini, mboten Mas Ulin masa kur jawabnya nyiroro kidul mantu. Nyiroro kidul barang gawe, ya bingung sengar pada kondangan. Ya si karuan bener. Oke, dadi kan njaluk jawaban sing priwe? Sing realistis Mas Ulin, sing masuk akal. Ya. Mas tekan dani ya Mas. Ya. Pemikir takon apa? Apakah boleh Mas Ulin menikah di bulan Sura? Saya dengan mantap, dengan tegas mengatakan boleh. Apa dasare? Masa wong ibadah dilarang-larang? Masa wong ibadah ora oli? Nikah itu ngibadah, guys. Ini Pak Dewan, Pak Satewo, Pak Eko, Pak Afif. Masuk. Masuk ke Pak Dewan. Ayo bocok Mas Ulin. Bocok gampang. Oke. Sorry ya Bu. Jenengan perintah nyong bocok apa ora salah. Bocok kue gampang. Sing angel adalah tanggung jawab. Nah. Krungu urung duwe calon. Bojo wulan Muharram boleh, saya dengan tegas mengatakan boleh. Apa dasarnya ngomong oli? Masa wong nikah dilarang? Larang. Pertanyaan nomor 2. Lah, boleh ya Mas? Boleh. Pantes apa ora? Ora pantes. Beda loh, itu pertanyaan yang berbeda nggih Mbah. Pertanyaan berbeda. Boleh apa ndak boleh? Boleh. Tapi nomor 2, pantas apa orang Mas Ulin nekan nang bulan Sura? Ora pantas. Ada sesuatu yang boleh ning ora pantas. Contoh, bojo-bojone dewek. Mahar duite dewek. Barang gawe duite dewek. Utang bank sing mumet setoran mikiri pikirane dewek sing mikiri dewek. Silahkan diambung Mas Ulin oli ganjaran mung bojone dewek. Dicekel tangane jek di alem-alem ganteng utawane ayu walaupun ireng kaya totok menyan. Patut penting ya, penting. Dia di alem-alem anu Dek, apa Mas? Ya maksudnya walaupun bocah anu ireng. Di alem-alem. Wong bocah ya di alem-alem. Cekel tangane jeng Dek. Nggih Mas. Bisa jadi cintaku padamu tak seindah surat cinta untuk Starla. Tapi yakinlah cintaku padamu lillahi ta'ala. Iya gue. Ini kah? Monggo ibune kontur praktek. Pak, apa persamaannya bapak karo kerupuk? Apa padane? Pada bapak, pada melempem ya.
Ya lem penting lho ndarani. Kuwe ya. Bojo-bojone dhewek, mahar duwite dhewek, mumet sing mikiri pikirane dhewek. Diambung oleh ganjaran wong bojone dhewek, oleh ganjaran cekel tangane oleh ganjaran digarap proyeke oleh ganjaran. Proyek nah, apa-apalah. Sepada gede tua beko ndadak takon mereka apa. Digarap proyek-proyek dhewek oleh ganjaran-ganjarane gede. Pertanyaannya apakah boleh dikeloning nang tengah dalan? Boleh. Bojo-bojone sampeyan, tapi karena bukan pada tempatnya dadine ora pantes. Ibu tumbas jam tangan 5. Saking kepengine pamer karo tanggane 5-5 ne dienggo kabeh. Tangan-tangan, tangan kiri kurang tangane sambaran tengen. Sambaran kiri kurang siji nang gulu. Dijirat karo rafia. Boleh Mas, boleh. Kenapa saya mengatakan boleh? Duit-duit jenengan, banda-bandane jenengan, apa urusannya dengan saya? I don't care. Aku tidak peduli. Itu uang jenengan, bandane jenengan. Tapi karena tidak sesuai tempat dan over berlebihan, maka dihukumi ora pantas. Sama halnya pertanyaan menikah di bulan Syura, saya dengan tegas mengatakan boleh tapi ora pantes. Ngomong kuduwani dasare, apa dasare? Bulan Syura adalah bulan berdukane berkabunge Kanjeng Nabi, di mana 10 Asyura Kanjeng Nabi kelangan putu tercinta yang namanya Sayyidina Husain. Gara-gara konflik politik ora rampung-rampung, konflik negara ora rampung-rampung, nganti ana wong tiga tegel kepada putune Nabi, cucu Nabi yang namanya Sayyidina Husain. Gara-gara konflik negara rampung-rampung, terpenggal kepala. Kepala terpenggal gara-gara konflik negara, gara-gara konflik politik, karena jabatan B, pangkat dunia B, nganti tegel karo putune Kanjeng Nabi. Keluarga Nabi rampung di tempat yang namanya Karbala. Tanggalnya 10 Asyura, 10 Muharram bu, 10 Asyura. Bulane wong Syiah, wong sing melenceng namanya Syiah, tang 10 Asyura ki padha ngrusak awake dhewek-dhewek. Kenapa? Merasa malu padahal nang perbatasan ora bisa ngrewangi benda rane. Padahal perbatasan orang rewangi benda Karbala perkara Iran. Wong Iran orang-orang Syiah itu ketika orang yang mengagungkan Sayyidina Ali, orang yang mengagungkan Sayyidina Husain, orang yang tidak mengakui adanya Nabi Muhammad dan menganggap para sahabat itu kafir dan sebagainya, itu namanya Syiah. 10 Asyura remuk awak, disabet ngantik berdarah darah. Kenapa? Mereka merasa malu wis perek lokasi ini tapi ora bisa ngrewangi nulungi benda rane. 10 Asyura peristiwa di mana putune Nabi Sayyidina Husain terpenggal kepalanya, buyute Nabi rampung ditek-tek jaran, kenang tombak, kenang pedang rampung keluarga Nabi. 10 Asyura peristiwa berdarah, peristiwa sedih, peristiwa yang memilukan umat Kanjeng Nabi, di mana putu Nabi, buyut Nabi rampung, darah berceceran, balung berserakan. Balung warnane apa? Putih. Getih warnane kecekel Piyai Purworejo bulan Syura pada gawe bubur, bubur abang, bubur putih. Bubur abang lambange getih, bubur putih lambange balung. Kecekel Piyai Purworejo bulan Syura nyuwun selamat. Intine pada ana sedekah bumi, ana selamatan desa, selamatan bumi. Intine sama apa? Intine nyuwun selamat karo Gusti Allah. Ibu kan nek ro anapa Muharraman kan biasa maca selawat nggih. Namanya selawat Asygil nggih. Allahumma salli ala sayyidina wa asygil. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين.
mulane wong Jawa ngormati wong ini bulan berduka, ini bulan berkabung, aja padha seneng-seneng, tapi kon pada priyatin, kon pada riyadhah, pada tirakat nyuwun selamat mulia karo Gusti bulanmu haram. Nek jenengan takut Mas Ulin, ya. Lah nek apike wong bojo wulan apa? Siki wulan Sadran. Apike wong nikah wulan Saban, wulan Sadran. Bojo ya bojo tapi nganggo aturan. Aturane apa? Gole dina sing tibane ayem tentrem. Siji jemuah pon. Pingi ya? Pingi apa siki? Pingi. Wingi wage, wingi pon. Nomor loro Minggu Kliwon. Nah. Ayo. Iya. Nomor telu Selasa Wage. Apa miki Bu? Jumat pon, Minggu Kliwon, Selasa Wage. Nomor papat Kemis Manis. Dari empat ini tibane loro, pitu karo telulas. Sing pitu sing ndi? Selasa Wage. Sing telulas sing ndi? Kemis Kliwon. Kemise wolu kliwone kemise pira miki? Kemis wolu Kliwon. Kemis manis, Kemis manis. Minggune Minggu Kliwon, kemise Kemis manis. Kemise wolu wano manise 5 telulas. Minggu Kliwon, minggune 5 Kliwone 8. Pira? Telulas. Semua pon, semua 6 pon, 7 telulas. Tibane telulas, kowe tibane ayem tentrem. Tak dicoki sampean, ki ilmu Jawa, ilmu tua banget. Wong bojo golek dina-dina tibane 6. Siji tibane ayem tentrem, ki sing golek wong bojo ki ayem tentrem. Nomor loro tibane siluman lanang. Nomor telu tibane siluman wadon. Nomor papat tibane dodo kacung. Apa miki? Dodo kacung. Siji ayam tentrem, loro siluman lanang, telu siluman wadon. Nomor papat dodo kacung. Nomor lima temen luhur. Nomor enam tibane bencana. Maksudnya apa? Siji ayam tentrem, sing dikulit wong bojo mung siji tok ayam tentrem. Loro siluman lanang, wong bojo tibane siluman lanang, alamat potensi besar sing lanang pacaran maning. Siluman wadon kebalikane. Nomor pira? Papat tibane dodok kacung. Wong bojo tibane dodok kacung ke marai bareng bojo dadi gembeng nyambut gawe. Dadi males, males. Karpe landa-landaan tok. Karpe jalan-jalan, karpe ngentungna BLT tok. Ngentungna duit karpe, ora gelem ngode, ora gelem kerja. Ana lho, ketika bujang getol oleh nyambut gawe bareng wis dibojok nanti pada dodo kacung dadi mau nyambut gawe. Lah, nyambut gawe ngapa kesel. Yeah. Nomor 5 temen luhur, apik-apik nek carane nyong tibane apik. Kenapa? Luhur ilmune, luhur derajate, tapi mengko dadine kebo sapinen. Sewang-sewangan, sing wadon karepe apa, sing lanang karepe apa. Soale pada-pada duwe kekuatan, pada-pada sugih. Sing lanang, ala nyombe sugih nyong tak metu ngono. Sing wadon tambah nemen, ala nyombe sugih ngapa sih ngebeti sampean ngapa sih? Gue nomor 6 adalah bencana. Bencana apa? Masalah karuan yang namanya hidup ya penuh dengan masalah. Memang urip ya kuduna ke masalah. Hidup itu dengan masalah, penuh dengan masalah. Kalau penuh dengan cucian itu namanya londrian. Takoni bapak sing wis mangan gembalaning jagat warna-warna di masalah warna-warna. Apapun cara bapak dadi masalah. Sugih ya dadi masalah, melarat apa manding. Duit-duit ya masalah, ora duwe duit, masalah. Duwe anak ya masalah, ora duwe anak, masalah. Duwe bojo ya masalah, ora duwe bojo, masalah. Lah ini lan dunia apa-apa dadi masalah. Takoni bapak wis ora nek njenengan ora ngandel. Apa bapak-bapak dadi masalah?
sing duwe bojo ayu manis cantik glowing, masalah dilala bojone galake ngungkuli malaikat Jabania. Lah, sing dilala duwe bojo nglesa manut taat bekti karo suami wa atau azauja taat kepada seorang suami, dilala ireng ngungkuli kubluk. Inilah Prabak Lor, inilah Purworejo dunya. Apapun dadi masalah, terlalu humble ya masalah, terlalu kaku ya masalah, terlalu lemes. Ini parah. Maksudnya apa lemes maksudnya? Orang kena tinggal. Terlalu lemes pikirane, kayak terlalu ngelesa, terlalu nyaman di satu keadaan ya masalah, terlalu kaku kencengan ya masalah, didik bocah semana uga kenceng banget ya masalah, ora dididik saking amoe, saking aluse ya masalah, atos ya masalah, amo ya masalah, gede ya masalah, cilik ya masalah, inilah dunia, apa-apa jadi masalah. Ya ganteng banget ya masalah, elek banget, inilah dunia, apa-apa jadi masalah. Mulai njenengan beruntung nek lagi ake masalah, berarti njenengan nek urip nang alam dunia, alhamdulillah. Apa jadi masalah? Setidaknya kenang apa wong Jawa bojo mawa petang mawa petung, setidaknya nggon nranggulangi akibat yang akan terjadi. Bocah di bojok natak tidoke mau dinane ki penting kula aturaken ben jenengan engko nikana bocah ana pandangan. Oke jare kaki ulin ge. Kemis manis, Minggu kliwon, Selasa wage karo Jemuah pon. Kuwi tibane dina sing tibane ayem tentrem. Lah nek misale Rebo wage masulin, Rebo wage kuwi dinane setan. Rebo wage tiba ni siluman lanang Wirbo wage. Niki penting kula durakan, maksudnya kula matur kaya niki, setidaknya kula jenengan pada ngerti. Oh iya, oh wong Jawa petang petung ngulet jodoh anak petang petung wiraga wirupa wirama, wiraga dedek pia dege dur ora duwur, cilik ora cilik nyong. Iya, dhuwur ora keduk. Lho. Kiye sing digolet? Dhuwur ora keduran, ndep ora kendepen nyong dhuwure 170 ro. Dhuwur banget ya. Ya. Lho, dhuwur ora keduran, cilik ora kecilikan. Lho, nomor loro wiraga, wirupa. Ya ujaku ya nyong ora elek-elek banget lah ya. Ujaku tapi ujaku. Lah iya wong sing lho bapake nyong kan gandeng, ibune nyong ayu, ki dadene kaya kiye. Nomor 3 wirama. Apa kuwi wirama? Unggah ungguh, tata krama, subasita. Duwe mantu ayu. Tapi langkah tata krama nek karo mertua ya nggo ngapa mangan ati tok. Wal masyu kuntam al masyikhi yurisul faqra, di anak-anak melaku nangarepe wong tua dengan gagah sombong sumbarnya, di anak mantu melaku nangarepe mertua dengan gagahnya dengan sombongnya, ngungkur-ngungkur na wong tua dalam rangka nyepelek na wong tua, yurisul faqra angel kon sugih gampang kon melarat. Allahumma ya. Mulane kepengin gampang rezekine mulyakna wong tua, termasuk mulyakna mertua. Mertua ora ana mertua, mertua ya wong tuane dhewek. Mantu ora ana mantu, anane ya anake dhewek. Mumpung wulane Sya'ban, mumpung wulane Sadran,
apik banget gosowan karo wong tua. Wong tua masih hidup utawane sudah kapundhut lantaran tilik kuburan dongakna pada ziarah kubur. Yang masih hidup wong tua tawane mertua pada wong tua. Mertua ya wong tua langkah bedane. Gawakna ibu nenyong senenge apa? Lato-lato, gawa lato-lato. Alah, oh hiburan lah. Ini hiburan lato-lato ya kiyo. Lah, ibu nenyong senenge molen, gawak na molen. Sep gerobak-gerobak. Apa maning ibu nenyong lah, ibu nenyong senenge kluban, senenge pecel, gawak na nggo nyeneng na wong tua. Dieling-eling, anak sugih kaya ngapa ora mampu membalas jasane wong tua. Mulane Allah ora perintah jazaul walidin balas wong gara bisa, tapi bisane adalah birrul walidin, semampu kita mbagusi wong tua. Barokah wulan Sadran, wulan Sya'ban, apik banget gosowan wong tua. Gawak namolen, gawak molen karo mobil-mobile. Gawak namartabak. Wis sing anu bapake kula seda masulin mangkat maring kuburan tongak na wong tua. Doa anak-anak kita sing diinteni nang wong tua, ana wong debat masulin lah ngapa ziarah kubur dongane ora gotul ora sampe. Pangapunten, kenang apa bocah kon padha ngaji, bocah kon padha ngerti Quran. Besuk ana sedane wong tua, ana sing diarep-arep nang wong tua apa? Doa dari keturunan. Siki wong dapat debatan kalah dengan satu kalimat. Nek ora padha ndongakno wong tua, apa bedane matine wong tua karo matine kucing? Kayak kecok, apa bedane matine wong tua karo matine ayam? Ayam larang kaya ngapa? Kalkun. Kucing larang kaya ngapa sing regane 10 juta sing ya Allah rambuté kaya nyong bagus banget. Iya, oke ya Allah gede dur lemu persis. Persis kucing. Ya Allah, bagus kaya ngapa, panganane larang kaya ngapa. Begitu kucingnya mati, geletak kubur. Wis rana acara apa-apa. Apa ya bu, kita duwe anak-anak nang wetangan ditok-tok na kaya kaya. Enakan anak wetang ditok-tok na ya. Makun matu digedek-gedek na. Pun pada di sekolah na, pun ngaji. Wong tua mati, lana sing pada gelem dong. Maksudnya apa? Apa? Lah apa beda nih kaya badange ayam, badange kucing. Kita moh kaya niku mulane Kanjeng Nabi dawuh tanakaho nikaho sira kabeh tanasalu lan duwe anak sira kabeh. Kita kon bojo kon badhe duwe anak, napa didik anak-anak kita kewajibane terpenuhi, hak terpenuhi. Mengko ana mati nih sedane kapundhute telas tulis ing uripe wong tua, anak nang alam dunya pada maca Quran dongak-dongak na wong tua, nyuwargak na wong tua. Alhamdulillah. Ulan Sadran, mulane nek cara Cilacap nek ngarepi Ramadan sadrankan pada ziarah. Mengko ziarah kubur maning nalikane pada badang ibu nggih. Lah itu dalam rangka simbol bektine anak karo wong tua. Maksudnya kaya niku. Ulan Sya'ban 4 peristiwa besar. 1 tumurune perintah kon pada maca innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nggih napa nggih? Mudune ing sasi Sya'ban. Mulane supaya memperbanyak maca selawat kepada tuntunan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi. Nomor 2 perintahe mudun ayate Allah tentang puasa Ramadan. Mudune ayat niku ing dalam bulan Sya'ban. Nomor 3 ana acara yang namanya nisfu 15 Sya'ban. Enjang malam 15 kita matur karo kiai, Pak Kiai amalane napa? Ayo pada ngamalah kenapa mengkopas 15 pada puasa nisfu Sya'ban, di mana hari itu malam itu amal-amal kita diserahkan karo Gusti. Ada 3 waktu penyerahan amal. 1 waktu harian, nomor 2 waktu mingguan, nomor 3 waktu tahunan. Rapat serahkan karo Allah 3 waktu. Waktu yang pertama harian,
yaitu antara pagi dan sore. Pagi ketika subuh, sore ketika sholat asar. Malaikat sif-sifan, malaikat bergantian melaporkan amal kita di malam hari. Ketika subuh dilaporkan kepada Allah, di sore hari waktu ketika pagi dan siang dilaporkan kepada Gusti Allah. Nomor dua adalah waktu mingguan. Amal kita diserahkan rapote kulun jenengan antara dina Senin karo Kemis. Mulane kon pada puasa sunnah, puasa Senin karo penalikan diserahkan kita lagi ngelakoni puasa. Alhamdulillah. Nomor tiga, tahunan ing dalam nisfu Syaban. Mulane ana amalan ing dalam nisfu Syaban, ana acara puasa nisfu Syaban. Maksudnya cara WhatsApp kan ana kalimat terakhir dilihat. Kue pada baik, jadi terakhir dilihat karo Gusti Allah lantaran malaikat lagi ngelakoni amalan, lagi ngelakoni puasa. Alhamdulillah. Kan angel terakhir dilihat lagi nyolong pelem. Terakhir dilihat lagi nyolongi pemean, kan apa gumaning ya. Terakhir dilihat lagi ngelinteri randa-randa, kan apa gumaning. Iya, mulane akhir hidup kulon jenengan pun terakhir dilihat lagi ngelakuin ibadah. La yakhruju minat dunya illa bil iman. Aja wani mati ini kena berapa kelor, kecuali mati kata sing badang gawa iman Islam bakal lehusnul khatimah. Amin Allahumma. Pantung kelmeyas, pantung kelmeyas ya hari, ya Husain al-Bani galayusari, pantung kelmeyas. Ya Umar, ya Husain al-Bani qal yusari, inta ahla nas fi nambari, jalla man sawak, ya Ake kang abal Quran hadis seneng ngafirke marang liyane. Ake kang abal Quran hadis seneng ngafirke marang liyane. Ngafire dewe ketika tekeyen isi kotor hati agale. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa antarani. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rabbi asyani wa antarani. Adbatai ya kiratal alami, ya uhaylal juti wal karami. Siji ing dalam Syaban peristiwa mudune perintah Allah, ayatai Allah tentang kondodo mocoso. Nomor loro kon padang lakoni puasa ing dalam bulan Rom. Nomor tiga adalah ono acara nisfu. Nomor papat berpindahnya kiblat manusia, orang Islam, umat Islam sing maune teng Masjidil Aqsa pindah teng Masjidil Haram. Fawalli wajhaka syatrol Masjidil, ngadep sewujude Ka'bah yang dikatakan Quran, inna awwala baiti wudi'an linnasi lalladzi bibakkata mubaraka wa huda lil alamin. Kita sholat di hadapan Ka'bah, muga-muga kulo jeneng didatengna Allah dadi tamu-tamune Allah. Amin Allahumma ya Rabbal. Dungo sapu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil langit katon bendoyot, mumpung urung udan monggo kula aturi kondur. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma tatra kitri sugih sapi, sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek, sugih meri. Allahumma ubat ubat
bisa nyandang, bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat, mugo-mugo diparingi selamat. Amin Allahumma. Sempurnane wong ngaji ngantos donga pamungkas, donga panutup ngene wong nggih. Lenggah mboten ketang 3 menit sekedap kita nyuwunaken donga kali Mbah Yai untuk mimpin donga ben tambah berkah. Lenggah sekedap 3 menit mboten dangu Mbah Yai kepareng kula suwun kanthi hormat dumateng Rama Kyai untuk mimpin doa. Katuran pembawa acara panitia, sinten ingkang kepareng kapiji mimpin donga, mimpin doa, katuran pembawa acara, waktu dan tempat kami persilahkan. Sinten? Monggo monggo monggo. Nggih, untuk memberikan waktunya Mbah Yai. Monggo monggo. Kasuwun barokah doanipun dumateng panjenenganipun Al-Karom Bapak Kyai Mutohar Hasan. Wonten kasmayaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridai ta'ala wa li syafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirina wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati sayyidina rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin hamda na'imin hamda yu'afi na'ma wa yukafi umasidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sulthanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdila nabiya jamal hajat wa tutuhu nabiya min jamil sayat wa tarfau nabiya indaka ala darajat wa tubalifu nabiya salahayat min jamil khairat fil hayat ibtalul mard. Allahumma na nas'aluka salamatan fitin wa afiatan fil jasad wa siyatatan fil mi wa barakatan fil rizki wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwina alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wa afina min hisab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa liawladina wa limasyayikhina wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh jamaah Abu Hasan rahimakumullah. Alhamdulillah infak wonten kesempatan punika pikantuk 7,700,600 rupiah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mugia infak panjenengan dipun tepitin Allah Subhanahu wa taala dados infak ikan manfaat maslahah mubarokah. Amin ya rabbal alamin.